iki uga mau antuk kabar saka Disparpo Rabut sing diwakili lumantar pepundhenku Pak Bisa. Ya kuwi perwakilan saka Nganjuk. Oh ya. Iki Raka-Raki iki berhasil menjadi wakil 2 Raka Jawa Timur 2020. Oh ngono. Iki entuk kabar lumantar WhatsApp. Oh ya. Ya iki Kang Mas Elvan. Oh, iki Kang Mas Nganjuk angkatan 2015. Oh ya. Iki wis berhasil menjadi wakil 2 Raka ning Jawa Timur, tingkat provinsi. Tahun 2020 hebat luar biasa. Dasare ya patut dibanggakan. Ora mung pemuda-pemuda ning Kabupaten Nganjuk, ning dasare Kabupaten Nganjuk dhewe iki ya wis mulai terangkat, wis mulai terangkat. Baik dari sektor pembangunan, baik dari sektor pariwisata, ya iki wis lumadi kanthi becik, lumadi kanthi apik. Oh ngono. Iki sing jenenge proses, terus step by step ya ning pasti. Oh ngono ya, Mak. Ya yang ngetokake dawuhmu ya muga-muga bisa memotivasi para pemuda-pemuda, para bocah nom-noman kang mapan ana ing Kabupaten Nganjuk supaya menggali potensi satemah bisa dadi pemuda sing berprestasi, bisa mengangkat nama Nganjuk supaya lebih maju dan berprestasi, maju dan bermartabat. Ya. Ya, ora usah dadak kesuwen, ya. Ora ngajak kancaku supaya ngancani awake dhewe ning panggung. Sapa? Sedulurku tuwa saka Blora Mas Lindro. Supaya munggah ana ing pepanggungan ngancani aku. Ngono. Supaya paring ular-ular, ya kuwi ana ing Ambal Warsa kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene. Ulang tahun Mas. Monggo Mas Lindro iringane aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono Mak. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Lindro minggah wonten ing pepanggungan. Ya. Aja dipleroki. Selamat malam Mas Lindro. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wah, luar biasa. Nggih pun biasa di luar. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat pikantuk pangestunipun dulur-dulur warga masyarakat Pace, wabil khususon ibu guru sogo bapak kepala sekolah, Bapak Dr. Andes Maryanto. Wis tepang. Lho sampun wong kula asli murid mriki kok. Loh. Ternyata Mas Lindro iki alumni dari SMP Negeri 1 Pace. Leres kula niki alumni Negeri 1 Pace. Ning kula pindah Blora gak kerasan teng mriki. Loh,
Sebabe apa? Omongno aja nganti iki mengko kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nggih, kula mboten kerasan teng SMP niki. Lho, iki padahal sekolah kene sekolah sing unggul lho, sekolah sing berbudi pekerti luhur mencetak para siswa hebat. Nek niku pun percaya sing ora kerasan niku sitok tok kula kok sing gawe aku ora kerasan ning Sing gawe ora kerasan apa? Bu Wiwi. Bu Wiwi ngopo? Galake ra umum niku. Karo demite galak Bu Wiwi kula pindah niku. Bu Wiwi. Nggih. Lah kowe ora ngerti carane. Carane pripun? Nek Bu Wiwi galak iki omongo madula. Madul pripun? Madula karo wong kene nek digalaki karo Bu Wiwi. Anane galak mergo niki unjukane Bu Wiwi angger diwenehi teh ngoten niku tak ombe kula sik ngoten lho. Oh. Kula digalaki ning luar biasa lho. Ngono kuwi madula. Madula pripun? Maksudnya madul wong ngene kene sing warga kene warga SMP Negeri 1 Pacet nek digalaki karo Bu Wiwi. Ngomong sinten? Pak Senen. Omong Pak Senen. Heeh, dadi mboten usah kula mboten usah. Kula pun mboten wedi kalih Bu Wiwi mergo kula duwe dekengan teng mriki. Dulur kok duwe dekengan. Nek enek apa-apa mesti madul ning wong kuwi. Madul duwe backingan. Siapakah dia? Pak Hari. Wonge gedhi brengosen kaya Janaka. Bolak-balik takok orange mangan belas iki. Sapa? Pak Hari. Bolak-balik Mas Lendro nggih balik mara neh. Pun dereng Pak Kim bolak-balik niku ning ora menehi. Aja ngono iki bagaimana Mas Lendro suasana pada malam hari ini? Pun kula mboten saged matur napa-napa. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pacet. Wonten Laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Marianto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangi. Loh, kok iso kemurahan? Kajate setunggal kula tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacet. Betul. Sing kedua, ya, napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Kudune paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya, heeh. Dadi cocok. Wah, ya gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Mas aku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 SMP Negeri 1 Pacet. Pak Kepala Sekolah Pak Kepala Sekolah Pak Marianto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Ngene iki sesuk weteng wis ora tak rimason neh Pak. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Kula nyuwun sewu niki wau wonten Laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Lho, berarti ngeboti Pak Marianto. Mboten ngeboti. Ngeboti SMP Negeri 1 Pacet. Mboten. Lah ngopo kok sebabe milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Ngajak kene. Ngajak iki ning kene tok. Oh, dadi ngendi sing ngejak? Sing ngejak mboten. Saking ngono Pak Marianto ki ngesake karo sampeyan. Mas Lendro ki musime sepi tanggapan, ayo dijak kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Pacet. Niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman iku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho, wong niku pripun? Dadi aja jagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. Nggih, nek kula ngene iki mung nggih sampingan kula. Oh, seniman duwe dadeke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Lho, maksude? Wong winginane nyuwun sewu. Kan sasi Februari sepi-sepine. Wah, iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor NMAX. Lho, iki sing perlu dikaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor NMAX iki rezeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Wayah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning arep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin. Terus
delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. Lorone apa? Masuk angin kula. Masuk angin dikeroki jane mari moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Lho, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Tanggaku ku do tilik, bendina iku wong 3 wong 4 ninggali 50-50. Niliki ninggali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku Mo. Tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total itu 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. Wow. Bayarin ning 100 nomor 1. Pun kula delalah kok res-resen, gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kacaku niliki yo ninggali 100, ninggali 50. Bar loro tak total untuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno Nmax. Sampean pengen loro apa piye? Apa yo? Untuk Nmax lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi loro. Penak sing penting rak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang iki diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya? Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah yo. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung. Leres niku omongane kula niku lah sampean iki masih sewengi melek dok trek sikilku ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pun, leres mboten niku. Mulah lara wae prospek niku. Terus kula mboten. Berarti pekerjaan utama loro. Seniman sampingan loro. Pekerjaan utama loro. Kowe pengen loro ra, Dik? Gak loro. Kowe kok sakne men wajam to, Dik? Wis loro to. Ayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok gek kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku iki tapi luar biasa Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace, iki kira sowan ning sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho wong kula niku nalika sekolah kula SMP ngeten iki, IPA tak garap. Loh, IPA tak garap. Ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS ilmu pengetahuan sosial mbok garap. Tak garap. Heeh, terus wong IP kowe tak garap. Layakno Mas Mudek iki nge-WA aku. Pripun? Karo Slendro ora tak bacoke ndase ngono. Maksude kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. Piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Loh, wis melakukan uji coba. Mumpun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pace. Nyuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula ngguroni panjenengan. S3 lho, S3 beliaunya S3. Ah kula niki Samsung mawon S10 mboten sombong lho kula. S10 niki. Lho kok malah mbarape. Nyuwun sewu Pak Marianto, nyadong buku ingkang kathah mboten ateges kula niki ngguroni panjenengan iki mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane piye Mas? Sampeyan niku bakulan banyu, kulaan banyu. Mek ndalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye? Mek banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Sampeyan dol untuk duit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah puwekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampean iki pekok mboten? Ya ora, janine ngomongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Jenengan menika mahasiswa isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Lho, sampean. Kula guri RRI iki.
Guru RRI ning ngene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI. Sing ngarep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Ya. Nek takon sing angel pisen, eman-eman utakku nek mikir. Oh, piye? Iya. Piye? Sampean roh kethek. Loh, ya roh no. Sampean roh asu. Loh, roh no. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampean ki kok apal apa sak bangku to sampean niki? Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balenono. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean tau sak sekolahan karo asu niku? Saiki tak takoni. Nggih. Asu karo kethek pinter ndi? Ora roh, aku ora tau sak sekolahan kok. Sampean sing koncone ya apal kok. Karepmu aku sak sekolahan karo kethek ngono to. Duka niku ora kantung jenengan no. Pirsa asu. Yo roh no. Sebabe apa asu kae nek nguyuh kok sikile dijunjung sitok. Lho, Masa- ya itu wis kebiasaan